nalika kowe urip ora ana sing ngolo-ngolo, ora ana sing mitnah, ora ana sing iri, ora ana sing drengki, ora ana sing hasud, ora ana sing serik, sumurupa sejatine sira uripmu gagal. Mula nek difitnah pun jar kemawon. Suwe-suwe bangka dhewe wong. Berarti niku berkah. Wong nek difitnah berarti berkah. Amin Allahumma. Wong diolok-olok berarti mulya. Wong diiri, diterkeni, dikasuti nikmat dugi saya gede perjuangan. Suryatan tan fidyatan ngene wis salah, ngono salah, ya Allah. Pengurus serba salah kok. Oh kalau sugih paling yo golek tuyul ngono jajal. Ya Allah, tuyul niku TUYUL. T niku tekun. Wong ki nek tekun ra ketanggo tekan kok bakal tekan. Step by step, selangkah demi selangkah. Oh niku usaha. Dari wangi gawe roti, betul sing. Nggih ta, sallallahu Muhammad. Nek mlenuk roti ini kok mau kan. Ya Allah Gusti, Masya Allah. Iki sponsor lagi. Ya Masya Allah. Usaha al-harokah barokah. Angger gelem polah-polah obah-obah ayo untuk berkah. Lah ora gelem nyambut gawe pengen untuk kaya gedhe ning ndi? Playune ngapusi kancane. Lho ngene iki jajal. Ya Allah Gusti gegeren dunya niki masalah MPG. La ilaha illallah. Sabar sallallahu alaihi sayyidina Muhammad. Niki lho Pak. Ora gelem usaha nek ana kancane sugih serik. Padahal tuyul iku penting TUYUL. Niki lho. Angger usaha ra ketang nyoblek-coblek suwang eting gelender mampu ketundung gudel pagemole ra iri sapa guyu delik siripong delik kopong siripong delik kopong siripong delik kopong siripong delik kopong niki aja sembarangan niku ra ketang nyoblek-nyoblek napa pelaosan lha gembili sak kendi-kendi ganyong sak gentong-gentong jagung ledung-ledung tewel sak gudel-gudel eko sebakul-bakul kentang panen pirang-pirang. Lho kiai nek tok angger panen kentang gawe rongsak. Alhamdulillah Yai nandur kentang saged damel tumbas kathok. Mangke semongso-mongso kathoke suwek kentange metu. Lho sik ta ruwakno sik. Ruwakno nandur kentang kena gawe tuku kathok. Niki kathoke lho. Ruwakno sik. Nandur kentang. Kenang ngene mriki. Mriki lho Bu. Nandur kentang mriki kena gawe tuku kathok. Semongso-mongso kathoke suwek kentange metu. Kentang sing kene iki lho. Kentang sing ning kene iki lho nandur kenal ayo metu kentang to yo pikiranmu kentang sing jero kathok kok kurang apa ora ketan kuwi nyublek-nyublek napa suwenge teng glender suweng anting-anting mutiara duit emas ki diler kok kowe anggere gelem kok cublek-nyublek napa-napa usaha keringet mulu sing barokah mung mbok keloni duit ora mbok kei pamite ning pasar tuku terasi lah kok terus minggat ora bali tanggaku jenenge Sri yo ngeloni duit dikai ora mbok keloni le duit iso mbok transferke bekakas kuwi ora iso COD lho nggih napa mboten ya kudu njaba jerone ngono lho guys lho kok guys lho la ilaha illallah tanpa duit ora iso suwenge teng glender mampu ketundung gudel iku bayi cilik anakmu lho mampu duit seneng kok nangis gulung kumping wah lek ana 20.000 bodho ngene iki wah ya Allah cah cilik-cilik niku muter anak 5 mlaku nggone makne dhe mulih 50 tahunan 250 makne entuk duit tok anak kon ngemis kabeh kok lah kok semene tok anu Pak nggone Pak Demin ki zong ngono iki jajal ora oleh ngono iki arani zong kok jajal la ilaha illallah sallallahu Muhammad cah cilik mampu duit seneng kok kayak 20.000 ya Allah mae pentol mae mas aku kecil belum tahu yang ngomongil nah sentil caci lemong nih kok Pak Gemo gerang gaplok tua nek duit matane ijo kok Pak Gemo lirak-lirik nek duit matane ijo ya Allah wong edan malah dandan pingkong gawe omah gedhong durjana saya ndadra begal tan sondrugal maling matane milang-miling copet delalah nyawane awet haha kadang kok la ilaha illallah nguyumu apa balik kok Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad
kacamata las ditenggo kok kene ora bloloken kok. Ya Allah Gusti, sapa guyu ndelikake korupsi pirang-pirang miliar kecekel KPK dikecerek polisi disuting ning TV yo jeng guyang-guyu kenter kuwi kok. Sirpong delik omahe magrung jupine kinclong masih mak sontak tombong mobil melong-melong besok akhirati kopong kosong monggo kula aturi pinarak wonten neraka. Golek duit riwangi do stres entuk duit nggo jalan-jalan jale nggo ngilangi stres duit entek strese balik neh kok. Saiki sing sugih stroke sing kere stres kowe milih ndi kira-kira milih pundi Pak? Dadi wasuke nek penyakitan mobil anyar tes bokonge udunen 3 lha piye lek sate rong trek kono ku iso ora wani mangan darah tinggi mbeng mlinjo boto angger meja ana ora wani mangan asam urat. Wong sugih duwite akeh arep tuku sembarang iso arep mangan ora kena mergo awake lara. Sing ora duwe waras wiris mangan sembarang kena ora apa-apa arep tuku duwite ora. Ya Allah Gusti, mula sing nomor 1 niate kanggo ibadah Mas kali niate ibadah Mbak Akidah niate ngibadah umbah-umbah olah-olah ngurmati bocah lumah-lumah ku yo ngibadah golek mak isah ku yo ngibadah. Allahumma rungokno niki nduk Joko maksiat netra mbiyen karo pipi alus kepencut oleh seman kepelut ora kok egolan kepentut-pentut tak durung duwe bojo saiki wis nikah rapi Mas Gale wedang jahe nggo tulak angin nek wis duwe dhewe ora usah pengin mung beda bungkuse jerone padha wae ora percaya bukai apa piye lho nggih napa mboten. Ya Allah Gusti ya ora kae lemu mak la ilaha illallah pikirane kok ya Allah. Iki tujuane nek wis ngeten iki banyak bintang di langit hanya satu yang bercahaya banyak wanita cantik yo mung Akidah yang tercinta. Lho ngono Akidah yo ngono kerembulan naik onta. Lho aja diprotes wong parian kok. Kerembulan naik onta. Banyak pria tampan yo Mas Galih yang tercinta. Ya Allah langka wong liya sing tak demeni nang dunya sekliyane rika bila galia mainin tum sebiar karike tum sebiar karike tum sebiar karike bila galia. Oh wis malah tekan didi kok pokoknya tujuane omah-omah siji gawe ibadah ora mung pengantin anyar pengantin kawak sing luwih penting yuk ayo Pak Bu sekolah sak jangkah gawe ibadah ngaten nggih Bu nggih Pak nggih sing penting pengantin kawak rungokke manten anyar rasa tak kandhani wong bocah ki pinter bocah sarjana bocah ki seneng-senenge ora usah dikandhani manten anyar iki gak ana wong manten anyar tukaran masyaallah nguyuh wong loro adus wong loro entut sedepe ra karepan sing manten anyar telek kambing bulat-bulat temblek rencung rasa coklat sing wedok entut maktit apa mau dientut Mas aduh manise tapi nek muni anake loro telu kok ya Allah diapur mau ngebrok minggat mau lu sesuk meteng meneh. Ya Allah shollallahu alaihi sayyidina Muhammad siji tujuan omah-omah iki gawe ibadah mula gagar wikar tanpa karya aja seneng golek eleke wong liya awake dhewe mesti ene kurangi mesti ana ngrungokke niki ora kok wong lanang dumeh wong lanang wong wedok dumeh wong wedok kedah rukun iku enak apa wae nek rukun enak senajan ki mau nek dhewean ora enak jajal umpama jenengan dhewean gembrojos kemringit umpama terus sampean ngambuk kelek sampean iso mendem nek dhewean tapi nek apek niku nglumpuk apek kalipek iso ngono ki rukun yo sedep kok ngeten iki lho apek nglumpuk sedep lombok nek pangan dhewe alah gaber-gaber gak enak nek mbok nom rapati nek mbok tuwa Kang gaber-gaber tenan brambang tok mbok pangan dhewe yo ora enak
uyah langsung mbok cendoki apa ya ora mrodoli usus iki umpama terus mangan Ajinomoto langsung disot dhewean ku ya ora enak barang iki nek dhewe-dhewe pancen ora enak tapi nek kon rukun jajal to barang sing ora enak wadah ana dadi siji ning cowek Lombok Brambang moto terasi tambah uyah kaya terasi sambel Raden nunan inu tenan lho nggih napa mboten rukun yang sakmore iki dandang dadi kuntul dadi dandang wong liya dadi sedulur dadi wong liya perkara sepele dadi gawe iki dina bodo wong liya diparani mara sedulur tunggal BOL jejel griya kok ya ora mara ngono ki ya ana wong ya teko dadi banyu mau nyuwek dadi godhong mau nyiduk dadi banyu mau nyiduk dadi godhong mau perkara sepele ya Allah Gusti mula niki halalun bihalal niki ayo rukun enak Pak nek gelem rukun lho ibu merek mboten iki ibu rungokno bekakase wong lanang kuwi ora enak nek mbok gojolanan tok lha mbok senti bekakas kok ngene iki ora balung iso ngacung bagi rono bagire ih nek mbok slenti tok ancen ora enak yo lho temenan Pak bekakase wong wedok ki ora enak nek mbok iliri tok lir mbok iliri tok yo ora enak wae wong wedok yo ora enak wae wong lanang ku yo ora enak tapi nek mbok tokno kon rukun nunan masuk ya Allah rukun saiki ki angel ra karuan kok pengurus lama kalau pengurus baru niku lha iki ana MBC ana kalbe ana nikahan mlayune mlayu dalah sallallahu Muhammad pun sing ajeng mulai sing mboten napa-napa urusane kali Mas Agus Subianto sallallahu Muhammad ya Allah Gusti Masya Allah niki monggo kula panjenengan kabeh nek diniati ibadah insyaallah barokah sakinah mawaddah warahmah Allahumma ayo Mas Galih kerja paijo paijan ora kerja ora lah dalah yo kerja wayang ibadah oke? Kalau hanya untuk mengajar duniawi saja buat apa sih hidup kamu sampai kau lupakan Tuhanmu ngono lho Mas ya Allah Gusti pelan-pelan alon-alon pun ngantuk napa derek yuk ngantuk yuk terus donga malah cepet ya Allah Gusti ya Allah nyambut gawe ning aja ngantek lali ngibadahi golek duit mobat mabit salat mung 5 menit ping 5 menit ijake sing kanggo golek duit nggih mboten ning omah kowe wegah nganggur mbok undur-undur petani do lali pedagang ngarang kadang supir kocar kacir pegawe do karepe ya Allah syukurmu ning ngendi kalau hanya untuk mengajar akhiratmu saja tak mau kerja tidak mau berusaha untuk dunia sementara hidup ini kau membutuhkan dana uang untuk membayar butuh makan tempat tinggal angsuranmu lunas mengapa golek utang lagi lunas utang meneh angger lunas utang meneh kon ra ngelu piye to ik lunas ganti BCX la ilaha illallah mingkup mekar meneh Bang Kidil Bang Plecit Bang Setan ya Allah bar subuh ning ngarepan kok jlotok Bang Setan tekan kene ora Bang Setan niku ya Allah sing penting niku fungsi ora kudu gengsi lu sing lanang diriwangi mlethek gegere sing wedok bendina CO boyo sing penting niku fungsi ora kudu gengsi sufra ora apa-apa sing penting kang fungsinya sampai lokasi menelengi kula sufra ora apa-apa bangsa sufra ora apa-apa ora kudu PCX sufra sejuta kenangan daripada PCX sejuta per bulan ngeluh sampean ngelih angsuran wis pokoke dinikmati bangsa-bangsa rapopo asor toto nduhiri sepenting mulya makom derajate Allahumma siji golek ilmu loro berjuang telu nyambut gawe wis tau tuku klambi dhewe tuku bensin dhewe sing penting barokah awak waras bualah anak jemiko bojo meteng meneh bangser alhamdulillah
Lho Bangser kali kiai mlebu swarga dhisik Bangser kok cek lokasi aman Yai masuk mlebu swarga bareng kiai bareng mlebu Bangser metu naik lah subuh orang ngepam kok terus ngepam subuh ora sembahyang ya Allah Gusti lah wong ngepam pengajian kok subuh ora sembahyang Bangser edan awas kira anak buahku ya Allah Gusti Allahumma sholli ala Muhammad lho niki monggo ora kudu gengsi sing penting fungsi Avanza ora Fafa sing penting fungsinya ora kudu pajero panas njobo delokon suarane didit kuwi kridi untuk apa kau kaya kewajiban kau lupa nikmat engkau terima Tuhan engkau lupa sungguh terlalu kau juga nyun sewu Pak Wakil Bupati jenengan sesuk tasih enten tugas jenengan menawi badhe kondur yen mboten napa-napa estu saestu niki iki aku mesake arep mulai isin kok jenengan kondur yen mboten napa nek jenengan mengke ngunjungi kula ngajine sedhelok mesake sing ngundang niki kowe mulane nek suwe-suwe mesake sesuk tugas penting kok saestu Pak Wakil Bupati jenengan sampun nenggo sawetawis katuran anu mawon mboten napa-napa kula wetok mesake kok piye saestu bolo nggih monggo saestu Pak Wakil los iki los oke baik iki Wakil Bupati istimewa iki biasanya kita campur mulai kok la ilaha illallah sehat Pak Wakil Bupati sehat duduti Pak Wakil iki ngene kok nganti digotok malaikat tempiling malaikate boloku iki sallallahu Muhammad niku ya Allah kula ewet kok rasane iki nek kedat nate kesuwen wakil Bapak Wakil Bupati ngantuk sesuk iki toh. Mohon lanjut. Oke, baik. Untuk apa kau kaya, kewajiban kau lupa, nikmat engkau terima, Tuhan engkau lupa, sungguh terlalu kau juga. Untuk apa kau kaya, kewajiban kau lupa, nikmat engkau terima, Tuhan engkau lupa, sungguh terlalu kau juga. Sekarang aku putuskan nganti tengah wengi ngajine dilosake Wakil Bupati Jose. Kalau hanya untuk mengejar duniawi saja, buat apa sih hidup kamu sampai kau lupakan Tuhan? Mikir rakyat, yo mikir akhirat kembang rawe, los ke. Ini mulai iki guys. Ya Allah.
amwalihim wa anfusihim fi sabilillahi ulaika humus shadiqun. Wong sing iman, wong sing ibadah nang pangeran ora bakal mamang. Ngeten niki Masya Allah, berjuang kelawan jiwa raga harta benda, merangi hawa nafsu sing kudune ngantuk mulih mapan turu tetep mendelengi kiai golek ngilmu niki Masya Allah ulaika humus shadiqun. Wong sing bener, wong sing temen, wong sing jujur, sing makmur besok ning alam kubur. Amin Allahumma. Niki nyuwun sewu, aja mamang kangelan entuk bayaran nandur mesti ngunduh. Kawruh ana hakmu ki apa, kewajibanmu kuwi apa. Ruwet rentek ing donya, jalanan menungso wis ora padha gelem nglakoni kewajibane urip, wis ora tertib. Seneng golek elek wong liya padahal awake dhewe bosok kakan dosa. Ya Allah, mula ngaji ngatur jiwa dandani ati jenengan tengok-tengok kaya ngeten iki fadlul muta'alimin ditulis kaya dene fadilah wong ngaji besok aji rekoso mulya tirakat munggah derajat. Allahumma metu teko ngomah medun malaikat ngepiyakno suwiwi niki jenengan mangkat ngaji malaikat ngepiyakno suwiwi mangkat ngantek bali diawat-awati wong sing ngaji niki disoteng malaikat sing untuk sentek loro sapa ngono ku yo ketok dikandani kok iki wong sing bakal entuk nikmat entuk rahmat awake sehat asam urat minggat. Amin Allahumma. Masya Allah jenengan tengok-tengok ngeten iki Masya Allah dijogo saking tumindak Allah tumindak dosa umpama jenengan ora pengajian gak teko ning emperan ngucah tangga sampean numpuk dosa ora krasa bareng teko slamet sangka dosa. Allahumma kiai ki sok rahmat jenengan kok gelem mentelengi kiai entuk barokah kiai katutan entuk rahmat awak sehat asam urat minggat entuk barokah ngaji. Allahumma sak jangkahan selangkah demi selangkah munggahno derajat selangkah demi selangkah dosa kula jenengan di ngapura. Monggo kula jenengan jasmani dipakani rohani ya dipakani jasmani pakan sego lawuh sayur rohani pakan pangandikan dawuh pitutur jasmani kurang mangan gering guru rohani kurang mangan sok keliru. Ayo ngaji golek ngilmu besok bareng-bareng swarga mlebu. Allahumma. Ya Allah Gusti mikir repot ora ana lebare Pak. Nomor loro tujuane omah-omah ikhrajul ma alladzi yadul itibasu bil badan. Tujuane omah-omah kanggo ngetokno banyu. Nek banyu iki ora dintokno awak pating greges. Apa to ki bongone sik? Lungokke. Tujuane omah-omah Mas Galih dipikir iki Mas Galih. Ngono. Pokoknya tujuan omah-omah kanggo ngetokno banyu. Nek banyu kira dintokno awak pating greges bojo nesan-nesu bukaan bekakasmu. Masuk lanang ngamuk udah puntok waras-waras. Lho kadane kok. Lho temenan lho tak kandhani manten anyar nduk akidah. Bar salat isya engko rasa katokan kekno. Lho manten anyar kok katokan hukume makruh. Lho tenan kok. Bar salat isya wadaan toto ora sakatokan kekno karo tawa-tawa Mas. Lho manten anyar iki penting kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Wong tuwa mara tuwa Pak Gus Subianto ngene iki nek ndek mantu anyar aja ngantek niki nyun sewu gawekno kamar sing rapet aja nganti ana sing bolong. Urung ngantuk entok-entok turu aja ganggu arep digaweke putu. Aku kelingan zaman cilikan kula biyen cara iya Lukman itu gak ning bocah-bocah cilik biyen ngatur ning masjid ngoten iki. Biyen langgar dereng musala dereng langgar geladak niku dereng enten listrik listir oncor ufli. Lho kiai kan fasih tak ufli. Aku kelingan biyen cilik niku ya Gusti meja cilik iki diuplik diadepi Mbah Yai Bapak Tabah Bakas Robi tantu matur tantu maru babi turu ngono kae. Biyen turu ning langgar ngoten niku nemu musala ya Lukman giling-giling to. Biyen cah nom-nom bocah-bocah iki do turu ning langgar ngoten niku. Lah omah biyen kan jeh cara desa kan omah gedhek ngoten niku. Omah biyen kan elek-elek gedhek ngoten niku. Lah dalah manten anyar bocah nom-nom sing do turu ning langgar ngoten niku. Ana manten anyar kok alah ya Allah. Sing jere gedhek dipoteli ngiceng kok.
aku melu kok. Lah dalah malah bareng ambruk niku wah ngamuk mantene kok. Mula kamar kudu sing rapet. Urung ngantuk ento-ento turu. Enten ceritane manten anyar arep garepe erpane ora turu-turu gelisik. Ayo Dik, alah Mas ujedo melek Mas. Lah iki wis kaya ngene taleni sik Mas. Aja ngono to Dik, ayo to Mak. Ayo to Dik wis kaya ngene. Alah engko lho Mas, wong Pak Ije melek kok Mas. Isin kok omahe. Alah ayo to Dik. Wis Mas tak kandhani iki gandeng wido melek ya Mas yo. Di kesempatan buka sumbangan manten gak situ gara PR buka sumbangan Mas tulisi Mas. Ya wis Kang Pardi 100. Kang Jupri 150. Akhir kendu begagas iki polisi. Bocah iki ngano sing lanang nganutan kae. Ayo yu Siti anu gelas kaduri berapa kan gelas ngono kok. Tusuk parmi piring warna-warna kado dibukai semoga gak sida gawe bukai sumbangan delalah ana entuk kado jelalah dibukai isine jam tangan dinggo karo sing wedok delalah jam iki rada cilik sing wedok ki muni ngene Mas kok sesek lah pakane krungu anjen ngono nduk pertama pancen sesek iki apa wong tua kon turu kaya ganggu ya Allah Gusti mula kudu sing rapat aja ngantek ganggu arep digawekno putu sallallahu Muhammad nek gawe anak nganggo jopo Mas Gale aja ngger plak-pluk lho wong arep nandur pari kae ya diresiki sik sawahe kira akeh sukete ya dibabati sawah ki lho pikiranmu kok tekan ngendi-endi lho nek arep nandur ngono iki aja kesusu langsung tengah yo pinggir sik to Mas Gale. Sholawat ping 17 sebulke bathuke. Arep munggah maca bismillah sik ping 21. Udah dikandani kiai kok. Suwen iki ngono ki jajal. Allahumma janibni syaiton wa janibni syaiton marozaktana. Mas Gale mau hafal napa dereng niki? Nek durung hafal tulis dhuwur ambil. Angger munggah diwaca. Ben dadi anak genah soleh-solehah Allahumma aja ngger plak-pluk kaya tanggamu gawe anak orang gojomo bocah dadi rambut semiran abang kaya BMD bule mung ndase kok dompet rono isine gayane dirantai lho sing nyolong sapa to Le mula nek gawe anak iki nganggo jopo lho iki penting kok Kanjeng Nabi lu seneng ra karuan nek umate duwe anak pirang-pirang bakal duwe umat akeh arep pamer karo nabi-nabi rasul sadurunge paling akeh umatku mula gawe anak sing sakake Kanjeng Nabi luwe seneng anika iki kok iso mutamati to guys anikahu sunnah niki nikah niku sunah Kanjeng Nabi nek wong ora gelem nglakoni sunah Kanjeng Nabi nek ora rabi ora dianggap golongane umat Kanjeng Nabi mulo ayo ndang rabi sallallahu Muhammad niku diniati ibadah Mas Gale tenang Mas Gale sabar tenang Mas Gale ya Allah Gusti pokoknya diniati ngaji ya Allah tobatilai Quran karo main Quran besok duwe anak ahli Quran ahli iman Allahumma kok meneng bae sing pojok kok bae tok dingkro kok ora balik iki. Dingkro kok ora balik, iki mesti ngantuk ketak mak jedor lah dalah. Kaget Mbah ya Allah. Nek kira-kira anake sing kaget nganti lono-loro panas, golek godhong sangketan karo sawanan, karo njaluk rambut kuning demak rono. Kowe njaluk rambut ndi wis tak takani. Lanjut. Oke, baik. Pun. Siji niate nggo ibadah. Nomor loro kanggo ngetokno banyu. Sakinah mawaddah warahmah litaskunu ilaiha iki litaskunu karepe napa ning kono maksude anteng tentrem sakinah tenang ning gone wadahe dhewe-dhewe aja diecer-ecer karepmu dhewe rungokke iki litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddah warahmah kasih sayang mulut jenenge takwa tak qafa walib tak tawaduk saling hormat menghormati kon andri mau panduming Gusti wus lapang jembar mana hati alif ulfa kasih sayang salami ojo mung manten anyar tapi nestu kok tukaran ya Allah nyuwun sewu Pak niki tujuane lha opo golek dulur litolabil kurobat kanggo golek dulur ngger umpama urung kenal Pak Agus iki dadi bapakmu urung kenal Ibu Meka ya iki ibumu kowe gelem bojomu kudu gelem keluargane. Oh alah ya Allah nyuwun sewu kula pun matur kala wau nikah hukume sunnah
bekti wong tuwa hukume fardhu ain. Aja pisan-pisan wani wong tuwa ana dawuh ngene. Idza tarakal abdu addu'a lil walidaini faqad yanqati'u anhu rizqa. Sapa sing ninggal ndongake marang wong tuwa, urip ora mbok mulyakno, mati ora mbok kirim donga, padha karo nutup rizki sing bakal teko. Ruwak iki. Aja pisan-pisan kowe nglakoni sunah, kowe duwe bojo wani karo ibumu ngeden 9 wulan 10 dina ora bejo soroh nyawa, kowe ora metu teko telole ngeden kaya ngono. Lekasan 2 wulan bingung wong pirang-pirang, 4 wulan kejut-kejut kei nyawa ngapati, utang dilakoni demi jaya bang bayi, 5 wulan saya gede, 6 wulan mundul-mundul ning batuan wani arep nguyuh. Nggih napa mboten Bu? Wong kula nggih ngoten kok. 7 wulan bayi saya gede, 8 wulan bayi mandal-mandal golek dalan. Ngono iki dhisik-isik surat Yusuf surat Maryam. Ojo malah kejak karo kiran tutupen botolmu lah dalah. Bayi joget ndas ning dhuwur sikil ning ngisor metune kangelan. Sesar kaya ngono kuwi. Wacane surat Yusuf surat Maryam. Sebul bayine salto ndas gampang metune sikile. Lho dikandhani kok. Iki donga 8 wulan ya Allah, mlumah kaya glunuk, segih-segih ambekan, miring kaya prang glimpang, mengkurep malah kaya timbangan, ndodhok kaya celengan macan. Ora percaya, golek ana wong sing meteng jajalan kon ndodhok, persis kaya celengan. Ya ora ngandel yai mosok celengan bolongane ning ngisor. Maksud kula kaya ngono rekasane dadi wong tuwa. Aja pisan-pisan ki wani karo wong tuwa. 9 wulan punjul 10 dina buka loro, ya Allah larane buka 3, ya Allah dukune ayo nduk wis ketok rambutan nduk. Lah dalah lho aja ngono kok lanang wedok gelem ayo nduk koyo ngono ki kok bareng wis gedhe disekolahke dipondoke dingajekke sarjana bareng sugih duwe bojo duwe anak, ya Allah wong tuwa kok guak ning ngene panti jompo arep urip mulya kok ngendi kowe le. Kowe iki nek kepengin tekan Pekelaosan kudu lewat dalan. Sampeyan arep nyabrang kali kudu lewat jembatan, senajan jembatan rada elek-elek kudu mbok liwati nek kepengin lewat tekan tujuan. Sampeyan ridho Allah biridul waliden, nek kepengin ketemu Gusti Allah kudu lewat wong tuamu, senajan wong tuamu goblok bodoh ireng, kuwi wong tuwa kudu dadi lewatan jembatanmu. Aja pisan-pisan yo lek kowe wani karo wong tuwa, karo dulur sing akur sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Litolabi rizki nikah itu tekoni rizki. Wis tok kancamu dulur Pak Mulik kabeh do ngamplepi berarti modal mulai dugi. Wis tok rabi kere disugihke. Aja kuwatir, Pak Mulik mbiyen ra ndek apa-apa, saiki sugih mobil anyar. Kuwi kredit le, ndelalah ya iso ngangsur. Pokoke anggere rabi sugih. Allahumma. Tujuane omah-omah hifdun nasri kanggo ngreksa nasab. Ben jelas, ben galih, ben cetok. Ora kok anak yang ku kandung ayahnya sekampung. Piye to mulai ana pernikahan akad sing bisa ndadekno halal antawise wong wadon karo wong lanang berhubungan kegepokan sesenggolan uga suwijine ikatan untuk membentuk suatu kehidupan rumah tangga dan keturunan, ngeremno peninggal ben ra keluyuran belayangan pecicilan. Jenenge pernikahan sakinah mawaddah rahmah tenang. Iki mergo nek wis duwe bojo iki wis rada tentrem ayem. Allahumma. Iki tujuane omah-omah nailul ladat, kowe mengko bakal entuk nikmat ladat nikmat. Ya Allah aja ngantek lali sing aweh nikmat. Nek subuh adu salat njaluk imbuh lebar subuh ora apa-apa nduk pake pas lunga alhamdulillah. Ya Allah Gusti wong karang yo pernikahan sing kula omongke nggih nikah-nikah niki to nggih sallallahu Muhammad. Mbok ngantun apa dereng? Lanjut. Monggo Pak Wakil Bupati dikondur. Aku enak kali Pak Wakil Bupati kok. Niki mesake awake kesel saya tugasé pirang-pirang kok ya Allah. Ampun inti kula jenengan ampun golek eleke wong liya. Mboten napa-napa saestu Pak Wakil. Salin jenengan sesuk tugas kok. Penting banget niki wong pejabat niki ya Allah. Pun pokoknya ngerti fitnah pun tenang mawon Pak Wakil pun biasa pun jarake suwe-suwe bongko dhewe wong kae itu mungkin kumpul kiai untuk berkait kiai wis didini kiai mboten napa-napa estu muga-muga ya Allah hasil maksud dunia akhirat amin Allahumma nolak. Ayo tuh dibawani kersane monggo nggih kae ngocek kok ya monggo niki saestu monggo nggih
ya dibawani ndereke Pak Wakil Bupati nganggo bawa sik Pak Wakil monggo saestu nggih nggih putra kula pun paham saestu kula ikhlas ridho saestu daripada jenengan nggih engko nek ning kene kesuwen ajiku sedelok iku mesake to sing undang larang-larang sallallahu Muhammad ayo esuk keburan piye oleh ngene Gusti Allah ngono nulih perahu ya ayo ndak dibawani nduk pokoknya Bu Wakil Bupati juga pokoknya dalam perjalanan selamat monggo ya udah dibawani disenggai bareng-bareng guys begawe mulai matamu lho santriwan putri santriwati makan ngaji dikeruk wae nyedak iki cangkok persiapan karepe dhewe cah kuwi dicok omongan ngene orang marang diblas baleng ae iki persiapan kowe le nggih iya lakon mulya ana padesan papringan supaya dadi mulya kelakon sinembadan kelakon ya sida mulya dumukti besur janing jaman katelah desa sida mukti iki terusake Bupati gendongan dhisik ketoprak sik iki mungkin jula-juli ludrukan terus jaipongan terus wayangan sing kuat entenono ora kuat mulya urusane Pak Agus Subianto pancen kaporo nyoto geger gember ana iring kiwa Kadipaten Pati 250% pajak diunggahno ladalah geger gember ewer-ewer Sang Adipati Sudewa Papunjara ngono. Iki mapan sih. Niki jar mulane enten sing aja masuk ini. Lanjut iki. Lanjut. Pun los kok iki. Ayo nduk dilanjutke. Heeh. Kentongane digunakake kok. Kok yo karepe lah ngono lho kok ya iya lah iya kan ketoprak bakaran kok ngeksi sing peparing pin urip iki ora montang-manting ngresula tambah rekoso ngrundel ngedumel tambah kepetel nek kula jenengan kok eling insyaallah ora montang-manting Allahumma
aja seneng golek eleke wong liya, ati atos ayo tambanono wong ngaji ora bendina. Ya Allah, siraman Quran innamal mu'minuna innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaikum wattaqullaha la'allakum turhamun. Sak temene wong-wong sing padha iman ini adalah saudara. Ayo nyambung tadi paseduluran, ikatan perdamaian, nepung sanak kadang dami siji lan sijine. Mula MWC iki ayo ranting-ranting dikompakake datang ketua MWC. Ayo sing sabar panjang wong sakniki niku ya Allah akeh wong keminter akhirnya ora bener, bumi saiki do keder, bumi keder dadi horeg, menungso dadi padha umek, sing dhuwur mangan wareg, sing ngisor kelepek-kelepek. Wong tuwa saiki wis do ampek, ambekane do sesek, mikirke anake do koplo congyang whisky esmoni dudek-udek ngantek keletek-keletek. Anake wedok yo do ndablek-ndablek, pecicilane ora mandek-mandek, senengane iki nek dimek-mek. Lebar dimek-mek weteng rasane mbunek-mbunek, sego mlebu rasane nek, jebul jero ana jabang bayi saulek-ulek. Mbuh sapa sing utek-utek gara-gara mulai panas susah kita iki. Ayo nduk urung lebar gaweanmu ayo nduk. Ya Allah, wedang jahe gulane batu enak rasane saya dalu. Ayo nduk. Matur nuwun. Lanang jajal karo swarane aja. Ayo segakmu diajak sing lanang meneng budek kowe ayo diajak ngaji Mas, monggo ngaji yo padha ngaji manut dawuhe kiai ngaji ngaji. Iki cedhake kabeh iki ngene ngono karo dhewe kaya. Ayo besok wisata ning Pelausan. Ya sarangan. Iki saringan kene iki entuk tak syukuri ya. Ning ngaruh kakok-kakok saringan tekan buri mentem kabeh. Ayo. Sing bakat ngaji entuk tombone ati. Mula santri-santri rungokke sing padha rawuh niki nggih bil jari wa tanwini wanita wa al wa musnatin lil ismi tamyizun khasol. Sing wajib mulangi santri niki ora mung Yai Lukman Hidayat Toha ora rungokke Bapak Ibu. Anak niki genah apik nyuwun sewu. Ya ayuhan nasu taqu rabbakum wakhshaw yawmal la yajzi walidun an waladi wala mauludun huwa jazin an walidihi syai'an. Kowe wedya mring Gusti kang kawasa lan wedya besok suwijine mangsa ana bapa ora iso nulungi putra, putra ora iso nulungi bapa. Nek nomere ora padha, gelombang ora padha, password ora padha, Pak. Nyun sewu niki, Pak. Niki, ya Allah.
wong tuane ahli wiridan ahli Quran anak do omben-ombenan gak sida wong tuwa munggah swarga diseret anake nggo bancik ndase ning neraka wa rafa'u mubtada'an bil ibtida sing iso ngrafakno mulyakno munggahno minterno ngapikno derajate putra ngambil maknawi tidak ngambil wong sing agawe maknawi bengi-bengi gak ono sing ngerti rahasia ilahi ibtidak kawitan bapak munggah mak dadi anak iki sing wajib minterke bapak B bertanggung jawab A atas B pendidikan A anak ke keluarga ibu ikutan B budi utama bapak ibu sing wajiban ngei ilmu ning gandeng ora iso mulangi ilmu ora ana wektu iki mulane sawalan mulai tanggal 14 niki do diangkatno wa kadakarofu khobarin bil mubtada kadakarofu khobarin bil mubtada nek anakmu kepengin iso dadi khobar iso kholasoh iso sejarah iso hadis iso Quran iso ceramah iso ngomong dadi khobar iki sing iso ngrafakno khobar sapa mubtada pertama kali sing duweni ilmu dhisik pisan rupane ulama kiai guru ustad pasrahno berarti bapak ibu iki dina wayahe ngerterke anak dipondokno pasrah kelawan kiai ilmu angel nek durung ketemu tapi nek wis ketemu bakal maju entuk pangestu gendong bapak ibu swarga merbu hurufe 3 ngain lamim ain iliyin munggah derajate lam lainun lemes kewes luwes milkon mulukun malikun wong sing dadi ratu wong sing dadi bupati wakil bupati dadi kiai wong sing duwe ilmu lam lainun lemes kewes luwes tenang mula ngain diwaca kasroh lam diwaca sukun mim diwaca domah ngain lam mati kasroil mim domamu ilmu ngaine diwaca kasroh kasroh karokat sing ana ngisor nek kowe gelem andap asor ning ngisor karo wong sing duwe ilmu rupane kiai guru kowe andap asor yai anake kula kesane mondok wonten ngene jenengan Pak Yai karo nyangking gula kopi ruwono iki sallallahu Muhammad lah kowe sowan karo kiai glendang kosongan kok anak pengen dadi kiai andap asoro santri bekti yo kelawan kiai kowe kasroh dhisik ora apa-apa wa mayalil mudhofa yati khalafaan gufil Europi idama khudifa senajan kowe dadi mudhof ilaih ra apa wasane ajur ra apa kowe dadi idhofa sing mudhof ilaih loro kowe diwaca jer ra apa angger kowe gelem jejer kelawan mudhof sing iso rafa iso nasab kowe kok gelem jejer kiai sing mulya besok senajan ngisor kasroh suwe-suwe kumpul karo kiai bakale mulya Allahumma amin ngain diwaca kasroh le sik le lam diwaca sukun sakinah mondok sing tenang nek wis mangkat sabar rasa mulah mulih ngaji kok mulah ngger pamit bae mati ngger pamit bae mati lho mbae sapa aku nek bocah kok mulah mulih sing tenang ning omah niki kakean ujian nek sampean delok HP ning pondok niku gen cepet undakan lancan deresan lek ndang khotam mula pondok iki sing tenang mim domah ilmu domah niku artine kumpul besok nek duwe ilmu iso ngumpulno werna-werna amplop teko gula mara ora ana kok kiai tuku gula adol gula lho ki napa mboten mula anakmu kon ngaji kerjane ra kangelan mergo cangkeme akeh wiridan kiai kok ora mbut gawe duite pirang-pirang mergi sing kerja iki ora awake sing kerja iki cangkeme iki lho nek lambene iki akeh obah-obah kerjane ora kakan pola medhun ngene iki lho kes tak kandhani lupan lho nggih napa mboten ngene kon ngaji kok emoh ya Allah Gusti pegel aku rasake iki pondok pirang-pirang ora duwe duit utang nyong ngomong nek gratis nek nyatane ora duwe pakane tuh pakane motor ya Allah mobil duwe kok ngakune kere itu kudu PKH kudu jajal astagfirullahaladzim kok syukuri ten pundi mula niki monggo kula jenengan ora kok ngalali sapa-sapa monggo niki wong pengajian komplit yo kanggo santri ana sing pertama ke bil jari diwaca jer kasroh dhisik le kasroh sik ra apa-apa bil jari watan niatmu sing kenceng tujuan teko ngomah tulisi kitab ingat pesan mama iku niat sing kenceng
kuwi jari wonten nidak ki undang-undang karo sing gawe urip rupane pangeran seneng maca Quran poso dalail poso Quran poso manakib poso muteh tarik ruh sik santri-santri niki undang pangeran kok bakal itu al ilmu al ma'rifat sarane kepengin itu al ilmu musnadin lil ismi. Kowe nek kumpul karo wong sing duwe jeneng rupane ustad kiai guru kowe besok ya duwe jeneng rupane kiai ustad guru aja kesusu golek jeneng sing penting jeneng nek kowe duwe jeneng kok jendang merok-morok HP-mu anu iki lho ganti anu mic-mu iki lho suwe-suwe tak buanting mic iki kok ngene ganti kraker-kraker ya pengen iki mbik kok iso mutamati kabel iki lho sallallahu alaihi wasallam Muhammad ini Kang sing nomor iki Kang gen laris sonmu Kang niki santri-santri ya Allah santri-santri SANTR lah itu guys monitor jam 11 punjul seperempat lanjut oke baik ini nek tak gembleng santri-santri iki ya Allah Gusti pun penganten tenang pikirane ditenangke sik pun sugih-sugih umroh kabeh amin Allahumma sing penting aja seneng golek elek wong ya aja rumangsa bisa ning bisa rumangsa amal kula jenengan durung mesti ditampa ora usah golek eleke wong liya ya Allah iki dina senengane ya Allah ngelek-ngelek wong sing nomor loro sing rusak iku napa qaswatul qalbi ati wis atos pengajian mung tanggapan ki mung dianggep dagelan mung tak mantuk ora kepethuk gagih-gagih ora kepanggih beber ilmu saiki kudu ngerti ilmu kiai niku beber ilmu siji kudu lucu loro wani saru telu iso lagu nek ora ngene iki ora payu kok gegere dunya ya Allah kilatul khayak wis ora duwe isin wis saya tambah tuwa rambut saya putih wayahe mulih untu ompong wayahe ngerong pipi saya kisut cedak bolongan ciut ora krasa ya Allah wis saya tuwa lagune mengke dandang gula ndang tobaton ndang tawajuhan ndang biaton ndang dikira liku li syai'in siqalun siqal qalbi zikrullah kabeh ana sing nganggo ngumbah kula jenengan kotor ayo dikumbah oh kelambine leboke mesin cuci omahmu iso mbok sapuni tapi nek ati apa sing kotor ngombe ngangge napa zikrullah zikir dateng Gusti Allah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha ayo dikumbah Pak ya Allah kok ora isin jenengan didelok Gusti Allah tumindak apik Gusti Allah nglirik tumindak Allah Gusti Allah pirsa kowe ning kantor Gusti Allah kontrol ning pasar kowe ora samar ning kebun ora gumun ning disangen paring dumadi listrik mati bengi-bengi semut ireng cilik iso tumbukan dami Gusti Allah ngerti kilatul haya wong kok ora duwe isin ya Allah tulul amal dawa pengangen-angenmu swidak pitung dosa cara tanduran wayahe panen umur 8 dosa kok urung dipanen malaikate kelalen Mbah ayo ndang tobat ayo ndang taat amin Allahumma ya Allah idza faraqur ruhul badan nalikane ruh wis pisah kelawan badan Pak mau bungah-bungah mau seneng-seneng mau kelon-kelonan saiki ayo gragapi awak kula jenengan bagus kaya ngene ayo kaya ngene besok dodel-dodel singgah dikecek malaikat apa ora ya Allah ajamak ta dunya amin dunya jamaatka ana ta sira sing ngumpul-ngumpulno bondo donya apa to bondo sing besok bakal ngumpuli sira buka lawang swarga menungso apa to sira sing ninggalno donya apa to donya sing bakal ninggalno sira sawahmu amba ditinggal bero omahmu tingkat 3 ora digawa mobilmu songo ditinggal lunga anakmu nangis dadi lolo bojomu ayu-ayu rondo digenteni lek parno kupingmu rungok aku tata dunia amit dunia kotal taka ana to sira sing mateni donya apa donya sing mateni sira sirah gawe sikil-sikil gawe sirah awan bengi-bengi gawan lem nyungkir walik ya Allah idza muti alal mughtasili nek wis diwadhi padusan nek wis diwadhini ngene padusan ya ibnu Adam ya ibnu Adam monggo nggih monggo nderekaken monggo sallallahu alaihi wasallam Muhammad ya ibnu Adam ana ta sira ya ibnu Adam tadhabu ila safarin baitin bi ghairi zatin anak Adam kowe bakal lunga sing perjalananmu panjang aja ngantek sangumu kurang
ning donya utang tangga iso, ora iso mangan njaluk kanca kena, ning akhirat kurang sangu arep njaluk sapa? Ya Allah, kowe numpak Innova, kowe numpak Pajero, mulai dina iki kowe besok ora bakal numpak Innova maneh, numpak Pajero meneh. Innova ditumpaki bojone bojomu. Ya Allah, nek wis dibuntel kafan Pak, nek mikir kados ngeten iki Masya Allah, ayo sak pola sak jangka namung pados mardotilah. Mugi-mugi kita sedaya sing tiyang sepah tambah istiqomah anggenipun ngibadah, amin Allahumma. Sing mantene ya sakinah mawaddah warahmah, amin Allahumma. Ya Allah Gusti, yuk dibawani gegarane wong akrami, ayo terus wayangan. Monggo ingkang badhe wangsul melih sinten? Anggo mulih kabeh ya. La ilaha illallah. Monggo. Son iki iso kontrol kok muni ora ngono jenengan kok. Ayo. Iya Nduk. Wong bebrayan bali wisma ora masalah babakan ayune, ora babakan bandane, sing didelok iki atine. Urip ning donya kabeh niki sing didelok atine Pak. Ayu pira suwene? Ya Allah, nek ijen nom ngeten iki rupane ayu, sak seman saweran 50.000. Tapi nek tuwa kembang pirot ora payu, mesem guyu dianggap nesu mergo ora duwe untu. Ya Allah, la ilaha illallah. Niki kali muhasabah, bukan harta melimpah, bukan pangkat yang tinggi yang dibanggakan, takwa iman sejati, bukan cantik rupanya, bukan ganteng wajahnya, tetapi iman takwa paling utama. Harta pangkat yang tinggi akan ditinggal mati, tetapi dengan ilmu kan bahagia hidupmu. Ternyata bolak-balik niku ilmu Pak. Monggo pelan-pelan kula panjenengan. Ya Allah, la tadkhulul malaikata baitan fiha al-qalbu. Omah kira bakal teleponi malaikat nek omah iki iji ono asune. Kibriya, gumedhe, sombong, kumetak, kementus, kemuji, sok suci, rumangsa paling pinter, rumangsa paling mulya. Ya Allah, ya Nduk terusno Nduk. Ati kula jenengan kesiram Quran tambah iman Allahumma. Ayo Nduk. Luput pisan kena pisan. Mas Galih nek bengi iki urung iso ya sesuk bengi lah. Ora kuwi maksude. Luput pisan kena pisan, sepisan pernikahan iki kanggo sak lawas-lawase donya akhirat. Allahumma. Ayo Nduk, kengko tengah wengi arase mengok jam 12 terus ndonga. Muga-muga
sinembadan apa ingkang dados maksud kula jenengan. Ngaten nggih. Nek urung jam 12 donga, arase urung mengo, malaikate urung medun. Donga urung mandi, mergo malaikate urung jugi. Ana nek wakil bupati kiai mulih ora apa-apa, goblok-goblok aja mulih to. Sing kiai mulih. Iku nek kiai mulih ora apa-apa. Nek sing goblok-goblok aja mulih. Wong kiai wis di swarga kok. Dadi ora butuh donga, ora butuh. Lah nek awake dhewe sing kire-kire. Ayo Duk lanjut ke. Ya Allah. yen gampang luweh gampang Ya jenenge judul nek arani gampang yo gampang, nek angel yo angel. Temenan kok. Nek semene gampang ya Allah mangkat kerja numpak bis untel-untelan sewedok kepidak sikile, sorry ya Dik. Jaluk nomere dadi judune nek angel ngantek tuwek ngene iki ora rabi-rabi. Gayane pilihanmu hasratmu keduren kok. Terus sembarangan saanane ngene sampeyan kok ya. Lek ngepingin aku. Ayo Nduk lanjut Nduk. yen angel kala kaya juduk telung perkara kang tan kena kapurba panguwasaning manungsa, siji tekanipun kabejan rezeki, loro temuning judul rabi, telu tibaning palastropati. Iki lho piye kok miki kok sungu metu-metu sing mati sing gitu iki. Oh, kontrol kae. Mati urip patenono wae lho. Patenono. Ngrusak utek cah kuwi ya. Niki nyun sewu. Rizki niku nek kadung angel ya ora kaya rizki, jodoh nek angel ki ora kaya jodoh, pati nek gampang niku ya ora kaya pati, nek angel ya ora kaya pati. Nggih napa mboten? Mergo pati jodoh, rizki niku panduming Gusti, Pak. Nek angel ora kaya jodoh, nek gampang ora kaya jodoh. Nek angel ya Allah anak gede urung entuk bojo, lek bingung sayembara sapa-sapa gelem ngepek anakku, tak tukono bebono mobil dipajang ning ngarepan sing lamar pirang-pirang ngadeg kemrecek ndodok kemroyok mleding kepising baleng rapi mobil didol. Lah dalah. Terusno Nduk, terusno. Ayo. tan kena tinumbas harta pangkat rizki disogok duit ya ora iso, mati Israel kon mundur sedina disogok arta ya ora iso, jodoh dibayar piro nek ora jodoh dibayar piro ya ora iso. Ditibakno dijunjung teboke apa enake?